Perkara kinane. Gibah, guys. Bolo lawas ki. Ini kan wis Susana cocok ya. Iya, Susana gecere nang nggone Lampung. Ndi? Namae kuwi ngarepe Medesu. Dolanan kon supaya men sing mbok liwati dalan nggo-nggoan sampe omahe mboke kuwi lho, lare omahe mboke. Iki dolan nang watu iki. Kanake kono. Lah, video lho. Jare kita lebih YouTube iki. Jare gibah geser. Ayo gibah. Gibah ning adoh ki lho. Kuwi sarapane sak meja. Yo, Dek. Oh, ki anak ayu ki. Oh, duit banget akeh, ora tosep-tosepno iki lho andum nganu ki lho. Angpau. Dai, ben ketularan. Hai, Kes. Berapa sih? Ada ngampo iki. Wala bingung-bingung, Mas. Ya Allah. 6 7 8 9 10. Bisa bau berapa sih? Telung berapa? Telung prapat. Tandur. Iya, bau telung prapat. Udah derek no. Iya, si. 2 4 6 7 8 9 10. Nek rabang-abang iki malah. 2 juta 100. Yo iki batin. Batin. Iki batin itu. Kayak wek bose. Iki bose iki bos duit banyak iki bar panen. Pirang-pirang Amin. bon. Oh. Di 2 4 6 7 8 9 10. Sok nek aku ora duwe utang nek duwe simpenan nek ora duwe yo wis. Penak ngene kok. 4 6 7 8 18. Wes apa nah? Iki wae bos ki. Iki sing 12 ya. Sing soke bos lagi ngalitin. Tuku Iki Loh, oleh komisi dek. Rai yo mana Iya. iki? Terima Iki luwih kasih. cok. Wong 11 ya kene. Iya. Luwih cok kowe. Lah, Sampeyan nek wih. sopo? Kuwi nek. Iya maksudnya lecok. Lecok. Duit iki kayaknya 17.5. Kali nang duwe 11. Iya. Nek wong 10 250. Iya. Cok iki yo par yo. Boleh. Cok. Nang iki monggo wong cok cek mbok kei piro nang selawe nang. Iya iya iya. Yo. Iya. Selawi. Jadi 10 Iya. nanti Ya oke. Tuh, baik hati ya. Dari kok kayak penak. Penak dong. Pasam debos ini wis gak pinu. nah Kita mau bos apa iki? kata kayak itu nek sober kan mendi anak kaos Iya. pesenan Iya, bisa iya. rapi Iya, dari bupek ke iya, Ora rapi. sak Malaysia yo. Ora, biasa lain. Sampai penak. Pasam kuwi yo kuwi dhewekno ya iya lah iki sebenarnya Mbah Ten. Duwike. Pasam mong tandur ngene iki. Makane to nang ben-benno aku nek kurang wong kok tak jak. sak tampanan oleh Lah, iki duwike. oleh 400 luwih deh Oh yo. cocok iki yo tekan persen Oh. coba becek kleni lho yo Iya, ngene Mbah Ten kan selikur, gonem 18 sampai persene selawenan. Iya. Wis terima kasih aku. Iku mumpung aku duwe. Kok aku nek ora duwe malah bingung nek. So nek kowe ndek simpenan aku nilai nek duwe. Nilai nek ora duwe ya wis ya jenenge wong kadang-kadang kan ya nang telate to. Iki aku nuju nderek maksudnya iki ya alhamdulillah jare Mbam rame ngono lho. Dadi kan sisane kok Surabaya. iya, sisane kan tak nggo blonjo, sisane saya tak mbak wis ngegeri Pak kowe wae dhewe melok-melendo, duwe nang gone ndoper nang kei, meneh ora duwe lah. Genane asline kan 1 juta kon nyaure tibake tak kae minggu aja nilai 500 nang aku yo bingung atiku. Ayo kita gose. Tapi aku nek Tanggon duwe aja kuatir. tapi jenenge wong kadang wong dhek butuhane lho akeh. Meneh iki ape bancaan pol guri pol guri wis sampe tanggal 20 yo bagianane aku pitik papat par pasam ndang-ndang tapi pitik apa patolan nek wong sing ngandem wong lanang yo silit tok yo tapi aku seneng oleh silit butru kayaknya aku mau cerita oleh silit Kayak getah kayak. yo tak kuwi
Tin. Tak dolan rene iki. Ya udah. Kok dari ya Susana? Terus aku tak mulai. Mari nek konser. Jare penggibah pemulai. Itu tanggal itu. Yo. Pas ini Mas tak kandhani. Iki Mbak sakit. Iki le, yo iki Mbah Ten ndrundung terus ki nggone. Iki mulai batin berebu. Kae jopo anggo skuterem. Iki terus iki nggone Sarkiman terus karek nggone Kalima ambek nggone Minake iki karek desa. Minake iki ya sapa? Samira. Ya sak besok yo. Lah iya sak kemana Mas? Allah. Tandur wae wong loro kuwi. Langsung ke jalan-jalan. Iya. Lah yo wae. Wes aku tak mulai aku. Wes Oke. ayo mampir rumahku, nek mampir. Mau mampir Bu. Iya, ya matur nuwun ya, Dek. Iya. Ya, Guys, wong e mulai. Assalamualaikum. Dadah.